dilalah. Dilalah kadalu menika kok boten jawah saengga ingkang keparuh ketingalipun kan kathah ya Cok ya kali jalan estri nom tuwa nemu guru ngono ta ana wae para pepunten kula sedaya monggo kula aturi pinarak lenggah sinambi nonton pagelaran kula mugi-mugi nggih menika wonten hikmah lan pikantuk barokah saking kersane Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin Allahumma amin. Jadi guru ngono ta? Mbah ngono. Nyun sewu para rawuh sedaya adicara limbukan cara jero ngeten iki dibukani aditaya cayuk. Cayuk menika ditata cemen guyub lah sesuk ora tajuk nah iki ora kompak aromane cok dajos genti-genten ngancani akeh sampai Mas dados amargi dalu menika tanggapanipun boten tayub menika tanggapipun wayang kulit dados cayuk namung sami seni isen wonten nggih kula nyuwun pamit ayo dibali ketina
iso kiwa tengene anggone ngambut gawe rezekine ora lokanan saya kebak amin Allahumma amin pinaringan cekap gampil wilus jeung slamet sering tene mirah sadalipun amin Allahumma amin gampil langgenipun pados sanjang pahlawan setedu amin Allahumma amin muga-muga yo putra-putrane kang ditetaki nggih menika Dimas Lingga Pradipta Nugroho lawan Levin Iksanda Nugroho bisa dadi Joko Tumaruna kang migunani tumrapbangsa negara lan agama malih-malih keluarga ya Nduk muga-muga bisa mikul delem mikul dhuwur mendem jero marang wong tuane bisa nyuwargake wong tuwa sekarone ya Nduk iya awit swargane wong tuwa ki manggon ana ing anak Pomoroh anak-anake sukses ibarate swarga dunyane wong tuwa yaiku iya Rugi ngaturake gunging samudra pangat sami dhumateng ingkang hamengugati Bapak Bayam sekalian Rugi kang duka trepsira kathah perintah kelentunipun ingkang damel rugiipun boten sekecane manah jenengan kula nyuwun gunging samudra pangat sami uga maturaken gunging panuwun kang kalih tetindan ing asase yuwi kersa nimbali marang awake dhewe sakanca saperlu paring lelipur maring para wadya warga sedaya kang ndhewengan dalu iki ya Nduk iya boten langkung sugeng dalu sugeng abesar iki dhumateng para rawuh sedaya panjenengan bapak-bapak kadhe sedaya kepala desa kok akeh sing rawuh mau kepala desa Bogojo bapak kepala desa Prantaan kok padha rawuh kok menawa bapak kepala desa Karang lan sapitunggalane ngaturaken sugeng dalu sugeng amirsani ringgit wadutan ing dalu menika yo piye Nduk babone awake dhewe pengiki yo kuwi paring ngelipur maring para warga sedaya kang lagi mun yo Nduk disandhake pesindene yo Nduk yo pengiki pesindene cacah pira to alhamdulillah ki jangkep 5 iso mangkat kabeh sadurunge nanjake pesindene siji mboko siji lagu wajib awake dhewe yo Nduk apa yo limbulan iki ngrangkung ya kuwi sinom nyamat rasane atiku kok kurang seger oh ngono wayangan ki yo tontonan yo tuntunan yo budayane yo aja lali wayangan yo klasikane sak ora-orane ora ketan sak sinom yo kudu ditembangke ora ketan kok sawuse iku lagune apa wae terserah oh ngono heeh nyuwun panjenengane Mbak Yu Tutik ini kula aturi nyekar nggih menika sinom nyamat Mbak Yu. Kepengen mulya yo kuduane prihatin yo Nduk kuduane gedhe kuduane nyambut gawe yo Nduk ora kok mung sira tumpang kepengin menghayal kepengin sugih bebuke ora bisa kepengin cukupan sembarang dene yo kudu gelem nyambut gawe gelem prihatin yo Nduk oh ngono to ketingale nggih panjenengane Pak Camat Dalem Ibu Kirawuh ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu Bapak Ibu Camat awake dhewe iku yo kuwi mung madhen debok yen wong gune ora jawe ora ngerti sapa siji lan siji kang lain sugeng dalu sugeng mirsani sedaya kemawon monggo Mbak Yu
wong urip ing alam donya kudu tansah eling marang Gustine kang pemaring wujud eling marang Gustine yo nunjukake syukur marang Gustine lamun entuk kanikmatan saka Gustine kudu syukur lamun entuk coba kaya wae iki ora kena kesula ape coba kuwi yo kudu kate Gusti iki tresno marang awake dhewe ngono ya oh iya monggo Mbak Yu